swagger enak ya nggak usaha minuman Sopo nandur ucapan jahat bakal ketingkes karo janji Dewi Dewi Sopo yang bakal ngucap becik bakal keunduh tanduran Dewi Dewi Kue gampang percaya karo cembunge Sujito Nanging suarana namanya kue, jiwa namanya kue Toto namo nikwe bakal ketemu sang krah sing bakal nyangking aku suara, aku wujud, aku ucapan, aku toto. yen iyan sing tersinggung suara iki, golek ono-ono cangkong amdewi dulur, gole ono-ono no suara amdewi. Kue ojo mau ngadal no tembung jari, tapi lebono endi papan dunungi telak, enti papan dunungi telak di papan dununge tenggok gegayuhan dhewe. Mula urip aja mukoyo tembung rubo gedeng angger so apik dihyung-hyung, angger ketok apik dihyung-hyung. Wong liya elek di elek-elekno menen eleke, wong liya apik ora ditrima mergo ora karo kowe. Mula tatanan iki ora pantes kanggo manungsa so, urip, salam tunggal napas, napas rane bedane nanging murka-murkane manungsa so. urung iso nemoni awake dhewe mergo manungsa so. akeh sing lali karo wujud sejatine Dewi. Mula dulurku kabeh, lamun ta eneng sing darani urip iku tondo nindakno dawuh. Dawuhe manungsa so, kudu ketemu karo swarane dhewe. Kang monggo, Gusti sing moho kuwasa, Gusti sing moho wujud, Gusti sing moho perkasa, ana utomo dewi. Halo, halo. iki aku medar suara, Lamun eneng manungsa so, sing kepanasan kupingi, golekon ana omahe Sujito dhisik. Aja gembur-gembur naratan. Aja bengok-bengok naratan. Yen rumangsa kowe iki ngerti tatanan mlebu no Wismane Suci ta ben ngerti ngaji alip, Yen kowe rumangsa Islam ngaji alip sing jejeg, ngaji alip sing bener dhisik. alip pisanan iku wujude wong Islam sing diarani mulya-mulyane manungsa. Yen eneng alip iku mesti ngadik jejek, jejek e koyopo. Yen alip iku jujur, jujur e koyopo. Yen alip iku tegak, tegak e koyopo. Duduh no dulur, mumpung kwe urung konangan, mumpung kwe urung kobong pikiran. Lamun, eneng alip iki ngadik jejek, kwe bakal diduduh no no irung, dalanem kwe dalani urib. Uripem kuwi uripe napas. Lamun to kowe iso nglunggoh napas kaya apa? Lamun to kowe napas, napas kuwi kaya piye? Lamun to kowe iso manjingno napas, napasku sing piye? Lamun to kowe iso nglunggui napas, kaya apa nglunggu napasku dhewe. Mula dulu rungokno aja mo sok gellandhong pengare- ngarerang ucapanem nanging yen kue ngakoni wong Jawa nduwe huruf ho hawa nemmoni kue kue kudu isa nguga no nem to kudu isa manj nowa hawa mancing onok swara dewi lamon kue ngaku dadi wong nasional huruf a iku kudu ketemu nondi papan dunune lamon to kue waning ngadepi a awak am adepi ahepi kaya apa sejati nem kuwi mula Sujito ora bakal nggeroi lakune dhewe. Sujito dicap sesat, Sujito trima. Sujito dianggep murtad, murtad Sujito diterima. Sujito dianggep opuai, ora ana hawa opo-opo. Mula dulur hukum balik bakal ketemu. Hukum balik bakal mencik ana menungsa sing angkah tata swara. Manungsa padha ingkar karo pikiranane Dewi. ora ora beneri. tapi ngaku kaya-kaya ngerti sak jujur-jujuré. Lamun to kowe dituntut laku aja garah kudu jujur, aja sombong, nendhi papan dununge? Golek ana uripmu Dewi. adili pikiranmu Dewi. Apa kowe bener-bener tau nglakoni urip? Lamun kowe ngerti urip konde asal-usule, golek ana dulur, yen kowe rumangsa so urip, dudu ana uripmu. papan dununge? Lamun akeh wong sing padha nglakoni urip, ora bakal ana menungsa so sing selingkuh Rahayu dulur. Ngene dulur ya. Yen tembung iki engko mapan ana tatanan, tindakno titikane laku, lakune wujud-wujudna kabeh apa sing dadi suarane sampeyan nanging yen tembung sangkan parane dumadi, ing kene kuosane menungsa kabeh padha golek i. Sapa sing dirani, ana ndi sing diwujuti, apa sing ditataki? Coba kabeh dulur pahami. Lamun to kabeh dulur muni sangkan parane dumadi kuwi asalira ora ana bali ora ana, sing ora ana iku apa, sing asale apa ana ndi anane sampeyan. Yen to wong kabeh dulur-dulur endi dulur wae, tembung sangkan parane dumadi ing kono gegayutan karo asal-usule baline. teko menungsa bali nondi nendi menungsa ing kono kowe bakal kelalan utawa kebingungan sebab menungsa kuwi ora ngerti teka ne sokondi, saka ndi kondi tata tatanane uripkuwi apa pak pa, pa enam sapa biungem sapa yen ana ngandhaleni pikiran aku iki wong tuwa kuosane tembung kowe kuwi kowe iki sapa ing kono kuwi apa nundhi papan dununge hawa kuwi mau lamun ta dulur-dulur tak buka tembung sangkan parane dumadi didudui ing kene tak wedharno iki wae ning yen liyane ora tak wedhar mulo dulurku kabeh ing tembung sangkan parane dumadi kuwi ndadekno sebab lamun ta tembung iki tumeka coba wangsulana yen to wong to mako aja mbok wangsuli mula dasare urip sampeyan kabeh kudu ngadepi opo sing darani ucap opo sing darani urip apa sing darani wujud apa sing darani tatanan lamun tatanan ndhi ono tatakane lamun to titikan ndhi ono diduhi duduh ndhi ono dedeke lamun to dedek ndhi ucapane kono kabeh menungsa kudu ngerti sopo kue sejat ini yentuk kue ngerti sopo kue kue bakal takok kondi asal-usulelah mon asal- usule kue teko sappo sopo endi ana asal-ulem yentuk asal- usule menungsa iki roh endi papan panggonane yento ngerti papan panggonane endi onok wujudem. Lamun to wujud iku tumeka anasir patang perkara geni, banyu, angin, lemah kondi asale yen to pengen ngerti kebenaran jawaban kanthi tetepi atinem. nem. Ing kene kowe bakal iso nemoni sejatinem, Lamun ing kono sampeyan kudu swara swara tumeka wujud, swara tumeka urip, swara tumeka tatanan. eng titikane laku kabeh menungsa ora ana sing ngerti asal-usule, ora ngerti woh-wohane, ora ngerti gagahan asa sahana kanidawu. Mula, yen eneng menungsa munisangkan sangkan parane dumadi menungsa teko patang anasir, ing kono coba sampean wariken tembungan. Kowe ngerti patang anasir teko ndi? Kira-kira. awani menungso iki panas iki berarti geni. Lamun to kowe geni iku geh nindakno ucapan. Lamun to menungso iki patangan asir teko banyu. Babahan iku ucap nyu kuwi nyuwara. Nyuwara kuwi metune teko ambekan. Tembuse ana ucapan. Lamun to teko angin, awakmu ki ngenakno apa? opo wae sing mbok enakno kuwi manjinge ana urip ya ucapan. Lamun to teko geni geni banyu angin lemah utawa bumi utawa tanah Ka maungka tanah tatanan ndak no hawa hawa hawanek urip Hawane urip iku ora ana kejaba ambekan karo ucap. Lah ucaplahmentombarani Siti Siti titik titi ane urip sifat titik ane menungsa siji sijiine titik ane ucapan ne iku sing kanggo paugeran. Mula dulur, yen tok ana menungso bahas patang anasir asal-usule menungso, ing kono kiasane menungso aja langsung diulu kabeh nanging kowe kudu temeko ucapem dhisik. Mula sapa sing ngerti sangkan parane dumadi, iku sangkane ucapan tekondi, dumadine ucapan iku ana endi. Mula dulur, yen eneng menungso bahas sangkan parane dumadi, isek mbulet ana asal-usule ira. asal usule manungsa bali ana ndi ing kono tandane manungsa mau urung ketemu karo wujud jati diri ing kayangane manungsa ing tahapane urip ing titikane wujud mulo dulurku kabeh lamun to sampeyan iki wis katrima karo apa sing darani wujud jati diri ing kono sampean bakal ketemu karo sing diarani jumbum utama nemone kuwi jumbuh utama nemoni wujud dewi jumbuh utama nemoni lungguh dewi jumbuh utama nemoni jiwa sejati nem dewi jumbuh utama nindakno tatanan titikan dedeke urip selametem dewi mulo dulurku kabeh yen sampeyan wis laku jati diri langkai manungsa kudu ngerti nundi papan dununge ucap kondi ucap kuwi mau kono sampeyan kudu bener-bener oleh laku supaya sampeyan ketemu karo sing mbok kandhani yen to kowe kudu ngerti sembo kandakno yen to kue ngandakno kudu ketemu karo sing mbok kandhani lamun to sembo kandhani kowe kudu ketemu karo sing ngindari ngindari iku tembung nen, -nen, -nemo -nen nemoni ya sing semepekno iku mau Lamun to ngindari apa wae kowe kudu iso ndudui nondi luluh swara kabeh kui mau. Dulurku kabeh, yen ta tembungku iki ana sing silap coba papakno ono pikirane sampean. Sangkane menungso urip kuwi ana nek ucapan. Dumadine menungso urip kuwi ana ucapan. Tanpa kuwi ora bakal ketemu apa-apa, mula yen sampean kudu ktemu karo wujud jati diri nem golek ana kondi ucapanem, Nondi papan dunungem apa-apa ana ucap sing kudu mbok terima, apa-apa ana tembung sing kudu mbok nyatakno ing kono wujudna laku aku lungguh jati diri ing kene lakune jati diri mencik ana lungguh se jati selamet eng titik swarane ku ucapan dewi dulurku kabeh ing kene rangkaian apa sing tak sandir sak sandingno iki ya iki minangka aku netepi dawuh sing nitik dawuh wujud yo sing nguasani uripe Kang Sujito iki mau mula sak jroning bengi iki Kang Sujito oleh luh suwara sinambungan karo sampeyan kabeh ning ing wektu iki Kang Sujito urip karo utuh sejatine utahe swara mulo dulurku kabeh babahan sing darani sangkan parane dumadi manjing ana ucap Mula mulo no ucapane sampeyan mapane tembung sampeyan kudu ketemu nendhi sejatine urip mula urip dadi lakon lakonane lakune laku laku nemoni kuwi urip kanthi tentrem e pikir tiarane pikir papan panggonane urip ing kahanane urip ya kuwi manjingi ana kuwasane urip mula urip kabeh kudu iso mapan yen sampean wis ketemu urip ing kono bakal nitik swara nem mula swara apa yen sampean tak buka enggo bakal ketemu siji-sijine tatanan lamun sing wis ketemu karo utuhe dawuh ing kono wujud jati diri iso kuat oleh nrimo ning yen urung ketemu karo u kuasane dawuh ing kono urung mampu nerima apa dadi swarane dawuh mula sedulur ing titikan dadahan lakon jati diri jati diri jati didi, diri wayate ucap eng kono bakal tak titik karo laku wujud selamat wujudku kabeh tembungku kabeh suaraku kabeh ing kono ora ana siji-sijine hawa sing iso nekani yo hawa hanem dewi ya kuasa-kuasa nang menunggu sapa-sapa urip ing kono titik swara utuk laku selamat